jane iki pendhita apa gali tak takoni. Kowe iki tak kandhani, aku wis niteni, aku wis neliti, aku wis bola-bali nggatekake. Nadyanto pendhita apik, pendhita becik, pendhita luhur, ning anggere melu ana jagate politik kaya kowe, dadine tingkah lakumu ya elek, ora bakal kajen keringan, ora bakal dihormati karo murid-muridmu. Hah? Wis to mbok ngaku pendhita kondang monyor-monyor kaya kowe to. Ning anggere kowe melu ning jagat politik. Akhire ya kaya ngono kuwi. Kowe mung dadi kesete Duryudana anggene ngumbar karo Angkara Murka. Biyen ning Truswantara ki ya ana sing jare ya ki pendhita utawa dai sejuta umat. Ning anggere melu politik, akhire ya malah ora kajen, ngerti ora kowe? Hah? Kowe ora eman karo derajat kapandhitanmu. Mongko sing jenenge pendhita ki mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane ditata sulabawane. Tegese tumindakmu, kelakuanmu kena nggo contoh murid-muridmu. Ora kok ngono kuwi wae bubarke pertapanku tegese kowe wong iri dengki jahil metake, dawen mek panasten meri pambegal. Kosek, Resi Durna kosek. Kowe tau krungu apa ora tembunge para pinter? Giri lusi iki janma tan kena kinira. Giri ki gunung, lusi ki sinden Panaraga. Lala tekan dindi ta? Tekan dindi ta? Pendhita apa kaya ngene? Kok sing to? Apa kleru lek ngomong ki mau? Sik tak baleni. Giri lusi janma tan kena kinira. Giri ki gunung, lusi ki sinden Panaraga. Dadi sinden Panaraga sing duwe gunung terus Giri lusi janma tan kena kinira ngono ki tegese nadyanto wong sawujude cacing. Lusi ki tegese cacing. Parandene iso munggah nganti pucuking gunung. Lah, kuwi maknane lek kowe aja gampang nyepelekke karo wong. Hah? Ambak wujudku mung kaya ngene. Dedekku ya mung gagah gedhe ndek ngene iki. Lho, ning nyatane nuwun sewu. Lek aku mbok menawa rampuh, aku ora sekti. Ning aku dhewe yang gumur kenapa kok muridku nganti ewan kaya ngene iki sing padha meguru ning Puspawarna. Aku takon karo kowe Benemban Durna. Murid Sukalima karo murite Bawarsari akeh ndi? Ya pancen akeh kowe. Lah ngono kuwi tegese aku iki ditresnani karo muridku. Kowe daya apa kowe dadi guru pinter, ngelmumu buntas. Mumpuni agak lembat kabeh wis kok cakup, pintere kliwat ukur, ning kowe ora duwe murid. Njur ilmumu nak gunane nggo apa? Ayo takon nang karo kowe. Mula kanggone Bawarsari, aku ora perlu muluk-mulukno. Kawruh sing tak wedarke ya ngenteng-entengan sing sederhana, sing kira-kira wong iki gatekne ora kabotan. Ora perlu ngangge dalil, ora perlu ngangge tembung-tembung saka bumi suci. Ning sing baku sing dikandhani iki mudeng. Nek mestine kowe kulak pawarta adol kangkrungu lamun to Durna ki pendhita sing pinter. Kowe mestine nate krungu kondange lamun to Satriya Panenggak Pandhawa Si Bratasena ya Si Werkudara. Biyen bisa antuk kawruh kasampurnan ki merga meguru karo Durna. Yen pancen kowe pendhita pampengan saiki gage aku tak takon. Yen pancen kowe pendhita linuwe aku tak takon kelawan kowe. Sing diarani kawruh kasampurnan ki piye margake Baparna? Kowe arep takon apa arep ngetes? Lho, yen aku wis ngerti, wong aku sing mulang karo Si Bratasena nalika semana kok. Aku mengarep nyoba karo kowe kepinteranmu teko sepira? Ya, aku tak omong ya. Kasampurnan. Sing jenenge sampurna kuwi sing duwe wong Gusti ingkang nyipta jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi sing sampurna. Menungsa ki ora nek sing sampurna, ning sak bisa-bisa nadyanto menungsa ki ora sampurna, budidaya pamrih men iso sampurna. Nadyan nganti kapan wae ora iso sampurna. Terus, nah ngene. Sampurnane urip karo sampurnane pati kuwi loro-loro ning atunggal sing ora bisa dipisahke. Sing tegese wong ki yen kepengin gayuh marang sampurnane pati kudu diwiwiti saka gayuh sampurnane urip. Wong yen wis bisa gayuh sampurnane urip, gelem ra gelem sok bakal entuk sampurnane pati.
Lah, sampurnaning pati iki piye to? Sampurnaning pati iki lamun to besok wis mati kaya pangandikane para kiai kae. Asale saka pangeran, besok bakal bali mring pangeran. Cadangane wong yen wis mati sing digayuh, ora ana liya kejaba antuk swarga. Swarga sing piye sing ndok karepake aku tak takon gente. Hah? Ngapa kok saben wong mati nindakake ibadah, padha ngamal soleh, padha sedekah, kok sok pengen munggah swarga iki sebabe apa? Lho, wis cetha pratela lamun teng kaswargan ki anane mung kanikmatan lan kamulyan. Apa-apa ana. Bakale dicawisi daharan sing sarwa mirasa, unjukan sing sarwa seger, sandangan sing sarwa becik. Lan ning kaswargan besok bakal diladeni karo para widodari sing ayu rupane. Mula kabeh wong kepengin antuk kaswargan. Ngono kuwi jenenge swarga sing bandang kuwi malah. Sing jenenge kaswargan, kasampurnan, kuwi lamun to wis ora duwe rasa milik apa-apa, wis ora duwe rasa pepinginan apa-apa, kuwi munggo kula kuwi. Yen ning swarga wong sik kepengin ngombe seger, ngombe banyu susu, mangan enak, nyandang wutuh, pengen diladeni karo widodari sing ayu, tegese ning swarga wong iki sik kebuntel karo nafsu. Yen menungso uripe sik kebuntel karo nafsu, nganti kapan wae mbok tekan swarga atine ora tentrem, mergo nafsu ki yen dituruti, jagat iki arepe digulung. Mula yen kanggone Baworsari, swarga kuwi sejatine lamun to menungso ki wis bisa ngipatake rasa kepengin, ngipatake hawa nafsu, ora duwe pengarah apa-apa, ora duwe panjaluk apa-apa, ning anane mung kepengin nyawiji kelawan Gusti ingkang Maha Suci. Sajrone uripe tansah ditanduri karo rasa welas asih lan katresnan. Ya tresna karo padha padane menungsa, tresna karo alam saisine, lan tresna karo apa wae lan sapa wae, klebu tresna karo Gusti sing gelar jagat. Kasampurnan kanggone Baworsari ki ngono kuwi. Ora enek kok swarga njur kowe iki pengen sok apa kowe diladeni widodari, ngono ki cara ngendi kowe? Lah kok lek iso mati pengen diladeni widodari, tan wurunga mending kok widodarine mending kok keloni. Ya apa ora? Ning swarga kok ngeloni widodari, swargane mbahmu apa piye? Kuwi jane apa kuwi swarga apa kali kethek ngono kuwi? Nang swarga kok golek widodari ngono. Ah ngono. Ngono dipikirno, ora mung waton jeplak. Swarga iki lamun to bisa tetunggalan karo Gusti, wis ora duwe rasa pengen apa-apa, kuwi swarga. Sik, aku tak takon, gandeng iki ngrembug marang wong sing wis seda utawa wong mati. Kanggone Baworsari, wong yen wis mati iki sangune ana pira? Hah? Tumrape wong sing wis mati iki sangune ana pira lan apa wae? Sak ngertiku manut dawuh Rasuling Gusti ingkang pungkasan, wong ki yen wis mati sangune mung 3. Telu ki apa wae? Ingkang sepisan ya kuwi amalin jariatin, amal sing saleh, angka 2 ilmu ingkang piguna, dene ingkang angka 3 anak lanang sing saleh. Kuwi 3 kuwi sangune wong mati. Amal upamane nalika uripe iki durna upamane gelem gawe papan panembah, papan pangibadah, gawe langgar utawa masjid. Nadyan to durna wis mati, yen papan panembah mau sik digunakake dening para kawula kanggo ibadah, iki mengko ganjarane isih mili terus. Kuwi ngamal, angka 2 ilmu sing bermanfaat, upamane kowe gawe tembang utawa gawe gendhing. Mbah Sri Huning Mustika Tuban apa gawe gendhing liya-liyane ngono. Nadyanto sing gawe gendhing pamane sing gawe kowe no Durna. Kowe wis mati, waton tembang mau isih dikumandhangake dening para olah budaya kanggo srana ngrembakane kabudayan. Iki mengko ganjarane isih kok tampa ning kasuwargan. Ngono kuwi. Lek tembang-tembang sing apik, ngono tembang-tembang sing ngemupi wulang, kuwi dadine ya dadi srana kamulyanmu ana kasuwargan. Aja nganti gawe tembang ning malah nglecehke karo para pahlawan, nglecehne marang para kiai, nglecehne marang sultan ya kuwi. Enek tembang sing lagi tren, sing saiki dituntut wong pirang-pirang, ya kuwi tembang Joko Tingkir, ngerti ta? Joko Tingkir iki ulama lho kuwi.
kok iso ngombe dawet lho. Mula saiki malah diganti ora Joko Tingkir ning tukang parkir. Tukang parkir apa? Tukang parkir nganggo cawet ngono kuwi. Ngono kuwi. Nek sing baku aja melecehkan karo para ulama, para apa ki piyai-piyai sing melu berjuang biyen. Ratu pisanan ana ing Pajang biyen. Lho ngono kuwi. Angka 3 dongane anak lanang sing soleh kuwi ya penting. Dadi sok sing bisa antuk donga lamun wis mati wong sing duwe anak lanang. Wong sing duwe anak lanang tok sing bisa nampa dongane anak lanang sing soleh. Tegese sing ora duwe anak utawa ora duwe anak lanang bakale ora entuk donga, ora entuk kirimane anak. Kuwi jembar tebane ya ana, aja ditampa mentah. Dongane anak lanang sing soleh, anak lanang iki tegese anak sing tanggung jawab. Anak sing bisa dadi imam. Ngono kuwi. Sing soleh tegese sing tigen-mugen panembahe marang Hyang Agung. Ngono kuwi. Dadi ora kudu anake dhewe. Upamane murid-muridku kabeh do tresna karo aku karo kowe. Aku sok mati, ha? Aku sok mati gandeng anak-anakku murid iki padha tresna karo aku, mula do ndongakne aku. Lah kuwi sing diarani anak lanang sing soleh. Ngono. Wong mati kae diunggahke ana ning dhuwur meja. Kenapa kok dadak dipasangi dilah utawa dimar? Maknane apa kok nganggo dilah utawa dimar? Dimar iki tegese aja wedi, aja samar. Nadyan ta wis mati aja wedi, aja samar, ning kudu dilah, wedi karo Gusti Allah. Ngono. Ngapa wong mati dicemplungke nang kuburan kan dadak diganjel gelu. Gelu ki kaya tak kandhake mau lho, amal, ilmu karo donga kuwi mah lho. Ngono. Yen pancen kowe pendhita mumpuni, wong mati, wong mati ki parane ning ndi? Parane manut sing mikul. Lek ngalor ya ngalor, ngidul ya ngidul, wong mati ora iso protes ngono. Ngono iki tegese pendhita sing ngawur-ngawur gawat. Kuwi pendhita sing jan menggojekan bae, ora ana dayane apa-apa. Ngono kok takokne wong ya kudune mudeng ngono kuwi. Hah? Parane wong mati ning ndi gumantung tumindake. Ngono. Lah apa ya ning swarga, lek elek ya ning neraka ngono kuwi. Ngono dadak kok takokne. Wong kok bisa mati sebabe apa? Mergo arep mati ora gelem ngeces. Mula mati lek dices ora bakal mati. Kenapa wong matine kabeh kok mesti diujurke ngalor tur sirahe didep ning ulon kabeh, ora ana sing madhep ngetan. Lah nganti ana sing madhep ngetan dijagongan karo mayit liyane. Prodhamon takler kinatap supaya sinipi aja pangmawing wenges netra kocak nguntara andir lancaran oye cak panamonto ki pendhita ngayawara ngawur-ngawur gawat. Piwulangmu ki kaya racun. Piwulangmu kaya wujute banyu ingkang disumet murup sing dayani mendeme kabeh para siswa-siswamu. Mula Durna Palungguhan iki bisa nemtokake lamun to sing ndok wejake, ndok wulangake ana ing pawiyatan kene dudu kawruh kautaman, dudu kawruh agama, dudu kawruh suci. Nanging sing kok wejangake iki ilmu sing peteng dedet limengan. Mula kang mangkono bawasane. Yektine iki mau mungkin aja njajake marang sepira jero cetheke kepinteramu, nanging Durna iki diutus karo sesembahku Sri Duryudana. Gandeng anggenmu madhep pendhitana pertapan Puspawarna kene mapan ana bumi Ngalengka sisih kidul wetan. Mangka kowe ora njaluk palilah, ora njaluk ijin karo wong Astina. Cetha lamun to kowe njarak perkara karo para Sata Kurawa arep ngilani dadane anak Prabu Duryudana. Aku nang kene wis dengan Purbawasisa. Ora nganti kenthong subuh, pertapanmu kene bakal rata padha bumbah dadekke awu Bawasari.
sang kapirangu rinangka kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ngawit namastu namasidam Drona kula Drona sik kaya ngono cak-cakamu aku arep takon karo kowe iki janjane pendhita apa preman hah kowe kok iso arep ngobong pertapanku Puspawarna arep ngrata padha bumi kuwi jane iki pendhita apa gali tak takoni kowe iki tak kandhani aku wis niteni aku wis ngliti aku wis bola-bali nggatekake nadyanto pendhita apik pendhita becik pendhita luhur ning anggere melu ana jagate politik kaya kowe dadine tingkah lakumu yo elek ora bakal kajen keringan ora bakal dihormati karo murid-muridmu hah wis to mbok ngaku pendhita kondang monyor-monyor kaya kowe to ning anggere kowe melu ning jagat politik akhire ya kaya ngono kuwi kowe mung dadi kesete Duryudana anggene ngumbar karo Angkara Murka biyen ning Truswantara ki ya ana sing jare ya ki pendhita utawa dai sejuta umat ning anggere melu politik akhire ya malah ora kajen ngerti ora kowe kowe ora iman karo derajat kapandhitanmu mongko sing jenenge pendhita ki mapane dipundi lan ditata dipundi pangandikane ditata sulabawane tegese tumindakmu kelakuanmu kena nggo contoh murid-muridmu ora kok ngono kuwi arep bubarke pertapanku tegese kowe wong iri dengki jahil metake dawen mek panasen meri pambegan kowe kowe wedi kesae karo Bawasari njur kenar kok rubuhke arep kok bubarke jangan seperti itu Durna ngelingono aku karo kuwi padha derajate menungso bakal ya bakal mati beda karo ula kelek tuwek nlungsungi aku karo kowe dipendem bakale mongko lek wis mati iki gelem ra gelem bakal ngunduh wae pakati sing ditandur nalika alam donya mbiyen kowe iki wong kejem arep mbubarke pondok pesantrenku mongko sing tak wulangke iki kautaman aku tuh ora duwe perkara karo kowe kowe mengko yen wani mbubarke pertapanku kowe jahil karo pertapanku kowe sok matimu kedelak-delak kowe titene apa piye matimu sok kedelak-delak ora ana sing layak karo dapure Durna kowe lambemu nek ngucap ngono ki lare ndur kepiye aku ngaturake witing klopo salugune titen-titenan wae kowe pendhita ning drengki serai. Kowe karo sapa-sapa ora apik, karo tangga ora becik, karo dulur ya ora rukun. Karo padha pendhita wae jahil. Wis tak sawang selek mati, ora ana wong layak kowe sok. Titen-titenan wani aku. Wong papat sing mikul kowe ning kuburan kowe, kuwi calone mbayari per wong 200.000. Mergo ana sing gelem mikul dapurmu kowe. 200.000 delalah ning dalan ru tekan kuburan udane teko kowe akhire diplayokke karo wong papat mluwayu banter mongko ndasmu ning mburi lambemu aja muni alah titen-titenan kowe delalah tekan kuburan udan makbres bledeke dar-dar kowe rasa didoke ra diadani ora diupacarane ning kon dhuwur diuncalke makbruk dipendem mongko ndasmu ning kidul lambemu aja kaya ngono kowe ayo Kimbal manyar-manyar mregate buntute ki sanding-anding ana motone dicuplak dadi molot ya bebek Allah Allah hafalan kowe anggere ra duwe guneman ra duwe bahan terus lole semua lole semua rante blek huduk monyor mregante buntute kiso andeng-andeng ana mata yang cuplak dadi molot lole mesti kok tambahi kok irung gajah jenenge tlale
Ngisor irung jenenge lambe. Wong wedok metu bengi jenenge lole. Ora katuran karo angger karena mang mriki nggih. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati ngawangga lan Pandhawa tur kadangi lan Yayah tunggil ibu Swita mring Sri Kurupati ing Ngastina kinarya gulagul ing jagat Dewa Bathara wayah Bathara jagat Penemban Bawasari nadyanto saka njaba aku ngrungokake semono anggenmu ngiyas lawan Penemban Durna anggenmu suwiyah anggenmu ngenyek karo Penemban Durna nek kebangetan kaya ngono kuwi. Kowe iki lak ratu ngawangga to. Prabu Karna Basusena Arya Suratmaja to. Hah? Ngapa arep mbelani Durna apa piye? Aku teko kene dening Yayi Duryudana wis pinaringan Purbawasisa supaya ngayomi kelawan Resi Durna. Anggene ngendhakake pangandikane Prabu Duryudana supaya mbubarake pertapan Puspawarna merga bumi iki wewengkon negara Ngastina. Kowe madhep pendhita tanpa palilah, tanpa izin, tanpa njaluk pangestu karo Yayi Duryudana. Mula kowe kudu lunga, kowe kudu minggat. Kok kowe nundung karo aku ki piye? Aku niatku ki apik lho, aku siar agama. Kudune Duryudana sing matur nuwun merga tak iwangi dandani morale wong Ngastina. Nanging nyatane patrapmu ki mung bakal ngilani dadane wong Ngastina nantang perkara karo para Kurawa. Aku wis pinaringan Purbawasisa. Janji kowe ora gelem bubar, janji kowe ora gelem minggat aja takon dosa. Pusakaku sing bakal jebol jantungmu. Saman nggawa keris nggih apa? Janji kowe ora gelem bubar tibake ning dadamu, njebol jantungmu dadi sranapatimu. Lah arep mang tibake, tibakno. Aku wis apal karo penggede negara Ngastina ya wis ngono kuwi. Mesti panguwasa kinarya gada. Merga ning Ngastina kuwi hukume hukum lading. Lading yen munggah kethul yen mudhun ki landhep. Para penggede, para pejabat sing mapan ana dhuwur ora bakal bisa kejamah hukum merga lading yen munggah ki kethul. Lading yen mudhun ki landhep tegese sing nang ngisor, para-para kawula wong cilik sing bakal kebelah dening landhepe hukum negara Ngastina. Kebangetan anggenmu ngiyas karo wong cilik, anggenmu ngidak-idak rasane wong cilik, anggenmu nyiksa karo para wong cilik. Wis wong cilik omahe ndelik dimari ublek, lingguhe dingklik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik. Kuwi wong cilik. Kowe kudune dadi penggede mikir karo kene iki, mikir karo Puspawarna, ngerti lek kene iki dalane rusak dipikir dibangun apa piye ngono. Marang ngancam karo aku karepmu piye? Wes ngene, sumuk dasku wisan. Ngendel-ngendelke. Kowe mbok mawas diri no, Karna. Hah? Kowe aku percaya kowe ning pundakmu enek bintange loro. Ning ngono ki ora njur kowe tumindak sak gelemmu dhewe. Hah? Apa ora ngerti karo lakonmu wingi? Hah? Kowe anak buahmu kok pateni sing perintah kowe. Hah?
kowe kandha karo media massa jare bedil-bedilan, tembak-tembakan mergo arep nggonjak bojomu ngono kuwi. Kowe ngapusi wong sak negara wong pirang-pirang ngapusi. Dosamu kliwat ukur ngono kuwi. Ayo muni kowe. Muni ana karo ngendel-ngendelke karno iki tegese kuping, tegese ucapmu dirungokke karo wong cilik. Ning nyatane kowe iki babar pisan ora ngeman karo wong cilik. Ora ngeman sing jenenge kowe penegak hukum, sing kudune negakne hukum, ya gene malah hukum kok rubuhne dhewe iki karepmu piye? Hah? Kok rubuhne dhewe iki piye karepmu? Hah? Ayo tibakno kowe. Kerismu tibakno. Pancen gurune dhewe iki piyayi pinter ya, Dik. Iya, Mbak Yu. Pancen Kiai Bawarsari iki pancen ya piyayi sing jan mumpuni, pinter diwedeni nyatane bareng nesu. Ngatasé penggede-penggede Ngastina. Residurna kawan Karna Basusena kok abedo wedi karo Ki Bawarsari ya kebangetan kaya ngono le apik ora leluhur iki lho. Lah ki ngomong apa, sayang? Ngomong apa? Cah loro nang kene tak openi kowe Umi karo Diajeng. Nah, aku tak rewangi kaya ngene bengak-bengok ngene iki nyelametne kowe barang mergo pertapane iki diobong kowe melu hangus menjadi apa kowe jadi abu kowe engko. Lah ayune kaya ngono nganti kobong kan ya eman-eman Besti. Inggih, rasit nyembahku. Niki nggih bekti kula kunjuk, kula pun Diajeng ya. Kula pun Umi bekti kula nggih kunjuk penemban ya. Ayo gentenan ra perlu rayan ngambung. Ayo sing ngarep ayo Diajeng ngambung. Ayo. Ngono kuwi wis jan mendhita anggere diambung karo mentrik-mentrik ngene iki rasane kaya entuk swarga ngono ya. Wah, jan wis anget tenan pipiku iki. Ora tak dusi 7 dina iki. Makasih ya, Besti. Inggih, wis lungguh sing penak. Ana man, Wonten dawuh. rasir ngambung cah loro iki. Ah, mboten wani. Heeh, ngene iki aku ora duwe nafsu lho, ya anak-anakku kok. Ora duwe aku nafsu. Ini adalah keakraban dan kasih sayang antara guru dengan murid gitu loh. Ngono kuwi, men akrab ngono dadi pamane aku mejang apa-apa iso mlebu dhek iso tak leboni lho. Ya tanduk, inji. Ya tanduk, hai nggih. Ayo ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Ngene sing iso ya mak aku ngene iso naklukke karo murid-muridku mentrik-mentrik wedok ngene iki. Iki suarane ya apik iki. Menika saking pundi? Lho, iki yo si Diajengi saka Mustika Tuban ngono. Mula lek iki dhek duwe kereta ditulis Diajeng Mustika Tuban ngono. Oh, kagungan kereta. Si Umi saka Pulung Panaraga. Ya wis setya bekti karo aku, suarane apik-apik. Mulai pas limbukan ra percaya rungokno. Kowe entuk nyawer lho, Man, kowe entuk nyawer kowe engko. Inggih. Lah sapa ke dayone ke? Alukon lagu ning lekas Lukita linuding kidung kadung kadereng hamomor memangun manah rahayu Menika sinten meleh niki? Tamu jan banyu milih.
Wit mau teng jredul tamu pirang-pirang kabeh blas ra nggawa apa-apa. Sinten iki? Kyai Baworsari. Ditepungake wae aku Pendhita Ngulandara. Kandang langit kemul mega, ora dadak, ora pernah, ora duwe omah lan pertapan. Dene kuwi takon kelawan aku jenengku Resi Sorengpati. Resi Sorengpati. Yo. Enten apa rawuh mriki wonten Puspawarna? Bloko Suta blak kotang terus terang. Anggenmu madhep pendhita iki beda karo pendhita liya-liyane. Tur lamun to ndak simak, lamun to ndak gagas, lamun to ndak sinau, kawruh sing ndok wedharake kuwi enteng-entengan, ora ana kawruh sing suci, ora ana kawruh sing abot. Tur kowe nyampur antarane agama karo budaya, ngono ki patrap sing kleru, tumindak sing luput. Agama ya agama, budaya ya budaya. Yen pancen iki kene iki papan mong manembah, papan mong ibadah. Wong nindakake gaya kawruh babakan agama. Kenapa ndak sawang ana sak ngarepe regol kaya ana sajen sing pirang-pirang gunggunge? Apa bab sajen iki dituntunake karo agama? Yen pancen dituntunke karo agama, agama apa sing perintah supaya menungso nganggo sajen? Iki perlu tak jelaske iki ya. Sajen ki apane sampean ngerti? Ngerti wae. Apa? Sajen ki nggih nyuguhi para jin setan priprayangan, para leluhur, para lembut. Sik, lek ngono kuwi sampean panemune kleru. Dadi wujude palawija, pala gumandul, pala kasimpar, ingkung barange nggih nyuguhi demit ngono. Ya. Saiki aku tak takon karo kowe, cara ngendi rumus apa sampean tau weruh apa ora sing jenenge gendruwo mangan ingkung? Tau ora? Ora nek wong nyugone para-para kaya ngono kuwi. Nggih nyuguhke danyang. Danyange maknane apa ngerti ora? Upamane ning ledok kene sing diarani danyange sapa kowe ngerti ora? Para lelembut kleru. Danyange masyarakat sing donyang bengi iki nonton wayang golek hiburan, pamrihe pinaringan sehat lahir batin, mek rezekine murah. Kabeh pinaringan rahayu nganti mati ngono. Danyang kuwi sing donyang ya kuwi. Mula kuwi sok-sok ya do nesu lek ora ditanggapne wayang. Lho danyange pancen kuwi kok. Ngono kuwi. Oh, kandhane kok. Sajen ki penyajian, unjuk rasa. Unjuk rasane sapa to? Menungso karo Gusti sing nyipta jagat, ngerti ora? Sorengpati. Lah ucape utawa dongane ngene iki, ya Allah matur nuwun peparing paduka wujudipun sandang tedha. Dedaran ingkang maneka warni saged murakapi anggen kula gesang. Mila kula ngaturaken panuwun. Lah kuwi tegese unjuk rasa karo Gusti Allah. Yen menungsa matur nuwun karo Gusti Allah, kira-kira entuk apa ora? Ya mesti wae oleh. Lah ya, ngono kok klerokke iki lalarmu piye? Hah? Muni kowe. Kala-kala jare ing kene iki saben-saben sasi sura gelar kabudayan, gelar watan. Mongko ruwatan kuwi ora dituntunake, ora ana critane Bathara Kala. Bathara Kala kok mangan menungso ki crita ngendi kuwi meden-medeni pamriye men dalang ruwate laris mayang. Ngene iki lho, wong lek goblok ning sok tau ngene iki lho. Sing marai donya ora tentrem iki wong goblok ning sok tau. Ngruwat iki apa kowe ngerti ora? Ngruwat ki ngrawat, ngopeni utawa ngilangi. Ngilangi apa to? Sukerta wangkel, lan bebaya supaya warga kene pinaringan wilujeng. Kala ki apa ora kok njebleger buta. Kuwi mung simbol. Nang kene kabeh nggunakake simbol pralampita disemu. Kala ki wanci, dongane apa to? Supaya para kawula masyarakat kene kabeh ing saben wancine esuk, awan, sore, bengi pinaringan rahayu wilujeng, ora kok njur buta ngono kuwi. Kuwi mung simbol, dong ora kowe? Kowe bocah Sukerta ngerti ora? Bocah
Kedono Kedini kae bocah Sukerto ora kuwi tok. Kedini Kedono apa neh? Uger-uger lawang. Uger-uger lawang ki apa? Anak loro lanang kabeh. Gene ngerti. Kembang sepasang apa kuwi? Anak loro wadon kabeh. Kuwi apa? Jare bocah Sukerto kudu diruwat. Diruwati didongakne maksude. Lah kuwi lho ngerti lho kawulaku, do ben slamet. Sing bengok kuwi danyange kene aja macem-macem kowe. Kedono Kedine iki bocah Sukerto pangane kala. Terus apa kuwi jenenge sendang kapit pancuran, pancuran kapit sendang. Sendange wedok pancuran ki lanang. Mancur ning sendange wong wedok. Ngono. Terus Sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane kala. Sarombo anak papat lanang kabeh, Pandhawa anak 5 lanang kabeh, Pandhawa pipilan, bocah Margana sing lair ana ing dalan, kuwi ya pangane kala. Hah? Bocah Kresna sing kulitane ireng ya pangane kala, bocah Bule ku ya pangane kala. Wong wedok ngrubuhke dandang pangane kala, wong wedok mecahke gandhik pangane kala, wong syukuran ora nanggap wayang pangane kala yo an. Lambemu mingkem kowe mau dlawanan teko ngendi-endi kowe Sawarsari. Damar mancung cupeten. Cekak cukupe ripalungguhan iki. Aku ora trima anane anggenmu ngadekake pertapan Puspawarna kene iki. Sing marake bumi iki kebak lara, kebak leletuh dadi pagebluk merga ana pendhita sing ngaya-wara nyampurke antarane budaya karo agama. Tetep bakal ndak bubarke. Anu man, kowe meneng ae. Kowe dadi muridku apa ora? Guru mah dibunuh meneng ae piye? Anu man. Lewar ngawur Madung dawuh dinten samangke Bagong menika mapanipun wonten pundi menawi taksih gesang badhe kula puruki ewa semanten menawi sampun pejah lajeng kuburanipun wonten pundi kula badhe nyekar. Oh ngilaheng Arjuna, kowe yen takon Bagong isih urip apa wis mati, kowe tak jarwane, tak tropong saka mripatku, panakawanmu sing jenenge Bagong iki dina iki isih urip. Ya. Dheweke isih urip, seger kewarasan malah ngrasake mulya wibawa. Cekak cukupipun isih urip. Yen pancen tasih gesang lajeng mapanipun wonten pundi? Perkara mapane Bagong nang ngendi iki gumantung karo rasamu dhewe. Gumantung rasamu dhewe, gumantung rasamu dhewe. Kowe percaya Bagong ana elor, ya pancen ana elor. Kowe percaya Bagong ana kidul, ya pancen ana kidul. Gumantung rasamu dhewe, tong jing tong jing tong jing tong jing. Sik to, iki kaya nak aku lho. Iki tegese iki anu kopi paste iki terus iki kok angge tong jing lho. Semar. Pripun? Gumantung. Pun ora rasa nembang sampeyan nyapul tak nembang lho. Medhayai kancane akeh kok dadak nembang. Pripun? Gumantung rasamu dhewe yen pancen percaya Bagong ana lor ya ana lor yen kidul ya ana kidul. Wangsulane Penemban Baworsari ngoten. Iya. Pun sakniki sisan mawon. Gandhe gumantung rasane dhewe sampeyan mang matur yen kula percaya dina samangke Bagong teng mriki pundi wonge ngoten jajal. Kyai Baworsari, apa kakek? Kula kaliyan Kakang Semar miwah Panakawan anggadhahi kapitayan bilih samangke Bagong menika mapan wonten ing mriki. Yen pancen mapan wonten ing mriki kula aturi paring dawuh tiyangipun sakmenika wonten pundi. Cekak
sak cukupe kowe goleki Bagong nang kene. Inggih. Rungokno kupingmu ya Janaka. Yen perlu tulisan pamane ucapku ki kleru kowe engko kena debat aku, kena nuntut aku. Perkara ilange Bagong ora perlu ndok goleki. Ya, tak baleni pisan Kas. Perkara ilange Bagong ora perlu kok goleki. Wis tok titenono, anggere mengko mulih mesti bakal bali karepe dhewe ngono. Pripun, Gus? Ora perlu digoleki mengko yen bakale mulih, bakale bali karepe dhewe. Pripun, Pak? Ora perlu digoleki yen mulih bakal bali karepe dhewe. Pripun Mas Gareng? Ora perlu digoleki yen mulih bali karepe dhewe. Penemban. Apa, Pedro? Sampean pun nate ngemut mercon bledos teng cangkemak dhuwur napa nate? Lah ngoten niku kabeh ya ngerti, ora perlu digoleki lek mulih bali karepe dhewe. Tegese sampean ra kena kanggo gondelan. Nah, iki pancen sing tak enteni, aja percaya karo Kiai Bagong. Hah? Aja percaya karo sapa wae ning percaya karo awakmu dhewe. Mergo kowe iki duwe hati nurani, kowe jane duwe kasekten, ning emane ra nate kok asah, ora nate kok pernah ke. Ngono. Aku malah matur nuwun, lek ora do percaya karo aku, kowe mulya mergo nang kene kuotane wis penuh. Muridku santriku wis pirang-pirang. Lanang nopo wedok? Campur ning akeh wedoke, ngono. Santriwati kuwi akeh wedoke. Pendak-pendak sore arep magrib mesti nembang jilbab jilbab putih, lambang kesucian ngono. Wes mulya ora apa-apa. Muridku isih pirang-pirang kamare iki wis entek ngono. Mulat mara sang Arjuna esmu nira kamanungsan sawangya gendreh manis liringe dikamantian nyuwun pangapunten penemban sampun golong gelem gilik ingkang dados cipta kula kula boten badhe wangsul tetep mapan wonten ing mriki menawi boten sesarengan kalian ponokawan kula Bagong pramila sisan damel kula nyuwun kula badhe nderek suwita wonten ing mriki penemban. Nggone kene iki sarwa prasaja lho, nggone reget lho. Mboten dados menapa ingkang baken kula dipun keparengaken mapan wonten ing mriki. Ya, lek ngono Janaka golek enggon sing kira-kira cocok karo rasamu, kamar sing cocok karo batinmu, nyaman kanggone kowe. Ana ning aja nganti kowe tumindak kanistan, tumindak murka ning kene lho. Lek idek dhewe seneni dhewe malah tak hukum dhewe nek kono papan suci iki. Aku nyawang kowe wong telu rumangsa trenya. Saya wis sing mecece kuru lho. Sapa jenengmu? Goreng, Gareng penemban. Maju njajal kok tak sawang ora pati sehat to kowe. Nggih pancen kula menika mboten nate waras awak kula ngingkrik-ingkrikan ngaten iki bola-bali kurang gizi ngono. Belum mau sik. Wah, wong nganti kaya ngene mbok disyukuri. Carane nyukuri kanikmatane Gusti iki kesehatan selalu dijaga, ngono ya. Wah, kaya ngene mangke ambekan paru-paru wis mak nggerok ngono. Ora kok disuda to. Empun kula suda nyuda rokoke kanca kula. Aja ngono kuwi tenan kaya ngene gerak-gerak ngene iki lho. Kowe lek pengen waras manuta karo Bawarsari. Pripun? Sirikane siji kuwi aja mangan bangsane gorengan ya. Kuwi aja kok pangan.
Terus panganan sing legi iki sirik ana mergo wis umur, lah nganti kena diabetes engko cilaka. Legi aja ya. Terus aja sok mangan panganan sing pahit. Mergo yen pahit ning ilat dadine ora apik, ngono. Aja sok mangan panganan sing asin, ya. Sing pedes ya ora entuk, ngono. Sing panas ora entuk, sing adem ora entuk, sing atos ora entuk, sing empuk ya ora entuk. Mbok jenengane mang paring dawuh, mang pateni kali gareng kemawon. Apa-apa ora entuk dipangan ora. Semir, pripun? Tak sawang kowe do pucet-pucet, ora mangan kowe. Inggih, wiwit kula bidal saking Madukara ngantos mriki dereng maem ya. Wis saiki ngene wae, Semar Gareng Petruk kowe do ning pawon ya. Kae enek sego, sayur, sak apa ki jenenge lawuhe komplit. Ora nggih sapa-sapa, mung kejaba nggih kowe wong telu. Ayo. Tak kirik. Anggere kon mangan kok meni rindik sono ginetek. Bola-balik gawe isin. Genah kuwi jatahe bupati nekat lha iki, Pak. Aku dingengehi. Entuk ya padha wae. Wis muga-muga saya akeh siswaku saya wuwuh muridku. Dadine engko saya apik gumelare jagat saisine mergo kabeh morale do cetha. Rinalitan sangket lali Kakang Mbok Ratu Banowati mapan wonten ing papan mriki. Tempat adikku di Janaka. Ripalungguhan iki aku bingung antarane seneng karo sedih, antarane nangis karo guyu. Kencana ya tangih bisa ketemu ing atase aku karo kowe sing wis sawetara aku kuwi ngendhong rasa kangen kelawan panjenenganmu. Parantine bisa bebarengan kelawan Siadi mapan ana ing pertapan Puspawarna kene di. Kakang Mbok Banowati. Nadyan kados pundi kemawon paduka menika tetep mutiaraning gesang kula, paduka menika jimat jantung kula. Nadyan kula sampun rabi marambah makaping-kaping nanging ingkang gumana musik tenging dados namung paduka Kakang Mbok Banowati. Tumraping Dananjaya langkung gampil tresnani wong wadon 1000 tinimbang nglaleke wong siji sing wis gegem dumateng jantung kula. Ora beda karo aku Arjuna, aku ya mengkono. Nadyan to aku tansah lelati kelawan Sinuwun Prabu Duryudana ning negara Ngastina nanging sejatine batinku ya mung tumuju marang kowe. Saben-saben aku supaya ngladeni marang Sinuwun Duryudana, nindakake sagama kelawan Sinuwun Prabu Duryudana sing tak bayangke rumangsaku sing ngeloni aku ki kowe, Janaka.
Mbok menawa papan iki kanggo srana tamba lara lan tambani rasa kapang. Ayo mlebu ning kamarku Arjuna. Iki kamar nomor 21 lak ora kleru kamare Banowati. Lah kok iki nek sandale calanang. Sik. Wah ngene iki tegese ora manut karo dawuhe guru. Iki papan suci, papan kanggo nindakake ngibadah nuntut ngelmu sing apik. Lah kok malah kos-kosan dinggi kaya ngene iki karepe do piye? Sapa ki wis marangkung sapa ki sing ning jero? Kula nuwun. Pak Kyai Janaka ya kene arep sing ndodoki karo iki njur kepiye? Ayo bukane suarane sapa ning jero? Ora aturan iki. Ngerti ora kene iki pondok pesantren malah digendong tang tundhet iki karepe piye? Ayo, ora buka ora do metu tak dobrak lawange kok. Maksud narimeng kabu budine kang Astagfirullahaladzim. Lananging jagat lancuring madyapada satriya pepethingan sing kudune patut minangka tepo tuladha lho parandene nang kene iso bandrek zina. Arjuna, nyuwun pangapunten penemban. ora kaya ngono kuwi cacahane. Banowati. Ora ngeman karo prajamu ngatasé bojo ratu, parandene negar-negar kaya jaran ucul kaya ngono kuwi. Kowe tak kandhani, pangeran wis paring dawuh, sing jenenge wong urip ki aja nganti pisan-pisan kowe nyedaki zina. Kowe ora bakal entuk pangapura saka dosamu ngene iki ora dandani karo pakatimu kaya ngono kuwi. Ora nyawang Banowati, ora nyawang Janaka, kowe regeti pertapan Puspawarna kene. Wong loro minggat saka kene. Sprene iso mlumpuk dadi siji. Iki polahe janjane kaya apa to? Kaya mesana-ana wae sing gawe panas sing kahanan. Kowe ra eling karo Purwodok Sinawa nampa karma tenan kowe Janaka karo Banowati. Caritane satriya linuwe kang marti mring kautaman. Iki sapa? Nggih. Nderek Pepan Gladiwanuh.
kula menika lari kliyang kabur kanginan ndangu dhumateng jasad kula nami kula pun Bambang Sarkara. Bambang Sarkara. Inggih, Paduka Sinuwun Prabu Ndarawati. Iya. Iki kadangku si Werkudara. Banjur ana parigawe apa kowe nemoni kelaman Ratu Ndarawati? Aduh. Sinuwun yektosipun malih-malih menapa? Gandheng sampun cetha pratila bilih Paduka menika socaning aboring jagat panitisane Sang Hyang Wisnu Dewaning kamulyan. Pramila kula kepengin nyeramakaken gesang kula sakwetahipun menika kangge srana angabdi dumateng Paduka Sang Socaning Rat. Mawa dasar apa kok njur kowe arep ngabdi kelawan Sri Kresna? Kula pitados menawi kula tansah humiring dumateng Paduka tartamtu rinten dalu tansah ngambah dalan rahayu sinuwun. Paradalah Kresna. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndarawati ora kaya lakone Baladewa Yayi. Wonten menapa kok Prabu? Aku kuwirangan kaya dibeset praopanku. Dening pendhita saka Puspawarna ingkang apeparat Baworsari. Mergo aku ditangisi kelawan Yayi Duryudana, Banowati ingkang ripalungguhan iki malah mondhok ning Puspawarna. Kula banjur aku ngamuk punggung Suratantaha ning pertapan Puspawarna. Aku nyekel wujude senjata nenggala bakal tibake marang Begawan. Baworsari nyatane babar pisan Ratu Mama. Aku tulung ana tambaken wirangku. Aku bantunen bubarna pertapan Puspawarna. Inggih kok Prabu. Langkung miyen kula badhe matur dumateng Paduka. Kepiye? Kula nggih badhe tilik dumateng pertapan Puspawarna karena kondhangipun sampun mbrebeki jagat. Lan dene samangke Panakawan anak Semar ingkang wragil menika sampun murca pinten-pinten wulan. Werkudara, apa? Lawan kowe Bambang Sarkara ayo bareng tumuju marang Puspawarna. Tatkala narpa Kresna tan tulus hanyakra ring Ana ratu ireng tungteng iki ra pangling Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. iya pancen kepara nyata penemban kowe ingkang peparab Baworsari Ya. Ana parigawe apa? Kasektenmu kepinteranmu mbrebeki jagat. Nganti wong sak donya padha geger ngrembug anane penemban Baworsari. Nanging kowe kebangetan ing atase jare pendhita enggon budi luhur, parandene ya gene kowe gawe wirange kadangku sepuh Prabu Baladewa. Dheweke kewirangan iki merga saka karepe dhewe mbelani wong elek, mbelani wong nista sing jenenge Kurawa. Dheweke ngundha wong pakarti Kresna. Nadyan kaya apa lan kepiye aku adine sing ora trima. Janji kowe ora gelem lunga, ora gelem bubar pertapane iki. Tibane Cakra Baskara ora mbiar dadi lembu tak guroni. Tibakno kaya apa? Ayo, tibakno. Parang kok gimana? Sendata Cakra
Nadyan ta kowe mung pusaka, nanging kowe dudu pusaka lumrah, ning kowe iki pusaka pepethingan, kowe iso nalar, kowe iso mikir mergo kowe pusakane Bathara Wisnu. Ya. Lah, gandeng kowe iso milih, iso mikir, iso menggalih, kudune iso mbedakake. Cakra ki gunane nggih mbrasta angkara murka. Apa kira-kira Bawor Sari iki wong murka? Hah? Apa aku wong murka? Yen pancen aku wong murka mara gage kowe tiba ana dadaku menambyar awakku. Yen aku wong suci, aku wong becik, kowe ora bali do takon tak ulihke ning kayangan kowe lho. Bambang Sarkara wonten dawuh sinuwun. Ora gampang suwita marang Ratu Ndarawati, ora bakal ndak tampa lamun to durung katon lelabuhane. Gandeng Ripalungguhan iki Ratu Ndarawati nandhang wirang merga pakartine Bawor Sari. Kira-kira kowe iso ngrampungi apa ora? Bapak, bapakku, bagongku, bapak, bagong. Aja ngono ya mainmu ya. Anake arep ngrangkul kowe malah lunga piye ya? Ayah. Ya. Jebul sing dadi Bawor Sari mau kowe. Alah kowe asline ngerti ning ora ngerti kowe. Kae Pak, kae ana satriya digdaya karo sapa kae? Mestine sing iso ganggu ya kowe. Merga kae dudu wong liya. Angger ndok rayu badar kae kok. Bambang Sarkara badar sejatine wujud istriku tercinta Katiem. Katiem. Pak dandan lanang barang kaya ngono kaya gantenge kliwat ukur. Sayang. Hai my darling. Ora guneman karo Ki Bagong. Apa kaya ngono kuwi wong omah-omahe ngono kuwi njur lunga tanpa pamit karo keluarga. Mong wis pirang-pirang sasi ora gagas karo bojo. Yen pancen wis ora tresna karo Katiem, Ripalungguhan iki mbiyen wong liya saiki ya wong liya. Ulihno aku ngene wong tuaku. Pulangkan saja aku pada orang tuaku. Aja ngono kuwi aja mutung kasarung ngono to, aja mutung kasarung. Aku ngene iki, tumindak kaya ngene iki ora kanggo pribadiku dhewe, sayang. Ning bot-bote anggenku kepengin dandani pakartine para warga ing negara Ngastina, ngono. Mula kowe aja duwe rasa benci karo aku lho. Yen pancen tumindak kaya ngono kudu lak pamit karo keluarga, pamit karo anak, karo bojo, karo keluarga dadi ora ndur dadi golek-golekan ngene iki. Ya sorry, maaf lek aku pamit karo kowe iki ora nek surprise ngono kuwi. Ya kudu ngangge surprise aku pamit karo kowe ngono njur wong semene ngerti kabeh no. Rasa ngerti kabeh nyatane dandananku kaya ngono lademe macak apa wae, tetep iki Bagong. Senengane kaya ngono lho. Aku
aku njaluk ngapura ora iso. Wong sabar ki ana patese. Yen pancen ngono tegese kowe mau tenang karo aku. Mau bangun bali wis meneh karo aku rukun karo aku. Ora bisa ya. Yen pancen ora iso. Sawangen Bagong iki metu njaba ora iso gandeng sinden cantik. Aja celuk aku Bagong. Kang Mas. Suarane koyo mimin banget. Ah, ya wis ya, Gong, ya. Anak wis gembrayah koyo ngono datangi padu barang ngopo. Ayo, piye? Kamu njaluk ngapura ya Kang Mas Bagong ya. Ya, ora masalah, ora apa-apa. Halo Sinun Prabu Ndarawati tindak rene lho. Gayo apa sing ndok karepake kepiye Bagong? Nggih. Nuwun pangapunten yektosipun samubarang ingkang kula tindakaken iki. Kula niku duwe gegayuhan luhur. Sir kula ki janjane apik. Ning kula ngertos gegayuhan sing apik niku dadine durung kantenan lek becik. Kula ngertos bilih tiyang Ngastina niku nasibe mesake. Kawula Ngastina ki mesake merga dicengkrem karo rezime si Duryudana. Mangka Duryudana lan Kurawa klebu Sengkuni rina wengi tansah ndeder kamurkan tan wurunga kawulane sing dadi korban. Lah kula pengen njur apa kuwi jeneng ngeyem-yem atine para kawula nentremke para kawuling negara Ngastina. Nyatanipun nggih kathah ingkang sami suwita wonten mriki ingkang sami ngangsu kawruh ngudi ngelmu wonten ing Puspawarna mriki. Barang anggenipun Mas Tali yen pancen Bagong kaanggep lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Kula napa pidana menapa kemawon siap ning niat kula menika tulus dandani dumateng para kawula ngeyem-yem ngedem-dem wong negara Ngastina iki. Piye Kakang Semar? Nggih. Menika mujudaken lelampaning kang ngelok-ngeloki ngatasé mung Bagong sing rina wengi mung gojekan ranati serius. Parandene anggadhe gegayuhan ingkang luhur dasaripun nadyanto sak propintenipun saged kaleksanan. Mariku tentrem adem ayem ingkang mapan wonten ing bumi mriki sumrambah wonten ing warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing ledok sambung bluro. Kanthi ngawontenaken tasakuran agung ngaturaken panuwun dumateng purbane pangeran mengeti dinten kamardikan menika mujudaken tandha syukuripun titah dumateng Gusti ingkang Maha Murah. Kula nderek ndedonga, kula nderek memuji mugi-mugi sembada Kang Jinaka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Boten katalumpet dumateng Raka Mas Supraptana sekeluarga. Manggiya hayu lan rahayu wilujeng niring sambikala. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi kathah ingreh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami. Donga slamet-slameta sing nanggap, slameta sing ditanggap, slameta sing mirsani tanggapan.